Panjen kalian pakleran kita sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sutarsono telah Ibu Kristin saking Rowong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sampun ngantuk Bu? Pun ngantuk apa dereng? Mak sirah mang dinyawerne poraca. Mugi-mugi sabubare nimbali siswa budaya tansah pinaringan karaharjan masyarakat Dusun Setra diparingi selamat wilujeng. Mugi-mugi diparingi panen ingkang lumintu. Mugi-mugi sedaya diparingi lancar usahanipun. Mugi-mugi desane saya maju mboten kirang sawiji menapa-menapa. Amin. Allahumma amin. Heeh, kagem Bapak Lurah ugi sedaya perangkatipun matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Ugi konjuk dumateng Bapak-bapak panitia sedekah bumi ugi sugeng dalu lan matur sembah nuwun. Heeh. Mugi-mugi taun sak ngajenge kersa nimbali siswa budaya malih nggih. Ya monggo di awal jumpa yang manis kagem menghibur sedaya warga masyarakat Dusun Setra sak kukuban. Kagem Bapak Ibu, kagem dulur-dulur kalih ngentosi pundutan tembang-tembang saking panjenengan. Yuk sak menika diaturi tembang Trisno kagem Bapak Ibu sedaya mawon. Sugeng dalu Pak. Matur suwun nggih Pak nggih.
Ya monggo dipun aturaken, Mas. Sugeng dalu kanca dumateng penggemar-penggemar siswa budaya saking telatah Rembang sakukuban benjang siswa budaya tasih nimbal pentas wonten Rembang malih wonten dusun Suro Seren nggih Bu nggih menawi benjing badhe ngersakaken mirsani ketoprak siswa budaya monggo caket mawon mboten tebih. Ya semoga Mas Tembang Trisno siswa budaya yo kagem dulur-dulur saking Banggi sugeng dalu kanca-kanca saking Seren saking Jeruk saking Pondok Teko sugeng dalu saking Kaliombo sugeng dalu matur suwun. Nangis suryo, nangis peteng ning ripatku, sinari rembulan, nambai kangen ning atiku, Trisno sing tak joko, amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku. Suryo nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku Trisno sing tak cukup amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi. Oh,
tetembang sampun dipunaturaken wonten tembang tresna kanjeng dumateng sedaya warga masyarakat dusun Sitra sakukuban ya. Saking Pak Mandor badhe nyuwun gending caping gunung dipun bawani kalih kelinci ucul. Oh nggih, cocok niki Pak. Gayeng iki. Nanging sak derenge niki mungkin diaturi sing nganggo gamelan kok guring-guring ya, Bu ya. Nanggutan sik. Napa niki diaturi riyen? Pripun, Bu? Dangdutan riyen. Sane mboten ngantuk nggih. Ya langsung kemauan kita tampilkan biduan-biduan saking siswa budaya. Kita panggil untuk Anda ada si cantik bersama Tiara. Bocah ngene derani anake ondel-ondel. Ya Allah Gusti. Kene, Nduk. Coba dikasih tembang yang rancak ya, Naya, spesial buat warga masyarakat dari Setra Sakukuban, buat penggemar-penggemar siswa budaya. Coba dikasih satu tembang, Mas. Mundur, alon, alon. Muni ora? Muni, Mbak. Muni ngono kok. Kuwi kok rasa lebih kok. Gak lebay ya, Mbak. Profesional loh gayamu nek apa mikir gak muni ora ngarah, Dik. Iki ponakane Ramayana ketara ireng kok. Sonyo ireng, Mbak. Mbak kan putih. Lha anjene ireng. Lah iya. Monggo Mas Diko yang kembali bersama siswa budaya. Yuk, dadas. Yo, aku
Adik Tiara sudah terpenuhi. Monggo Bapak Ibu badhe ngersakaken lagu menapa sumangga. Ayo Mak, ben ora ngantuk lho ya. Pak, monggo napa lagune? Wah, kodho meneng ae cah. Kok tek ngantuk. Napa, Bu? Caping Gunung. Oh, dicaket boyo. Iku selawatan, Mak. Sesuk aman nek selawatan ana Habibe ya, Mak ya. Ketoprak jaluki lagu dicokot boyo, cokot garangan malah akeh ning nguri, Mak. Lah iki apa boyone? Dudu are. Sori, Mas. Sori. Dilanjut kembali ya, Nak ya. Bu niku mboten nenten teng mriki lagune, Bu. Nah, jangan nget-ngetan ya, Mak. Awan mau sing urung diaturi ya. Wah, bengi iki kok usul neh jebule gak lali. Ya, kita tampilkan kembali video wanita dari Siswa Budaya. Kita panggil untuk Anda langsung aja coy bersama Dias Kadaswati. Yuk. Dulur-dulurku, konco-konco seniman yang hadir di malam hari ini, terima kasih khususnya konco-konco seniman ketoprak sewilayah Rembang Bangkit Sakukuban. Adikku Eko, bocang gandeng, Mas Adi Kete, Mas Glimbur, Adik Lia. Wes pokoknya komplit lah, ora iso diomongno siji-siji ya. Mas Pocai, selamat malam. Iya, monggo sayangku, satu tembang permintaan dari ibu-ibu yang punya jangan ngetan langsung aja digoyang kembali spesial buat warga masyarakat Desa Setro. Monggo ya, Mas, yuk. Satu tembang digoyang untuk Anda. Mas Ngas, selamat malam. Sampai jumpa.
sayangku, terima kasih kembali. Satu tembang jangan ngetan sudah berlalu ya. Oke, kita tampilkan kembali biju wanita dari Seswa Budoyo. Ada si cantik bersama Ani Monja. Ani. Hibur warga masyarakat Setro ya nak ya, khususnya penggemar-penggemar Seswa Budoyo saking telatah Rembang Bangkit Sakukuban. Diaturi apa cahaya? Diaturi rembulan ya mbak. Rembulan. Monggo diponaturaken. Yuk, gue tambah ngantuk. Monggo ya mas ya. Alon-alon, karena nunggu atensi. Rembulan diponaturaken sumangga, yuk. Oh,
sandik yomong kanggo nimas hatiku mung kanggo nimas ngajak nake pepalang ngalangi jalan katresna ku pancen dalan supaya tresno iki tembang rembulan sudah berlalu. Yang punya bunga-bunga sosial juga terima kasih, semoga rezekinya barokah ya mas ya. Ya, kembali bersama Siswa Budaya, masih banyak sederetan biduan-biduan cantik yang siap menghibur anda semuanya. Kita tampilkan ada si cantik dari kota Blora Mustika, Ken Tantri. Monggo Dik Tantri. Heeh, Mbak. Dilanjut apa sayangku? Monggo lagune. Diatri lagu sing paling anyar, sing paling kawak. Apa lagu sing mogol? Apa iku, Mbak? Mbak Rara. Mbak Malawa sugeng dalu, Mbak. Oh, Mbak Malawa yo hadir. Ning padangan kok Mbak ben cetho. Senengane sing peteng-peteng kok, Mbak. Oh, anjane jaman saiki beda kok lho karo mbiyen. Kok ngono? Nek ning petengan awas saiki. Eh ngono. Nek ning padangan iku malah gak cetho. Tenan. Nek ning petengan iku digrayangi malah ketara. Cekemecek. Iki apa? Ayo diaturi apa Dek Tantri monggo? Heeh. Diaturi basa mata, Mbak. Basa mata. Motone sapa? Motone nggo masak. Motone ibu-ibu iki. Ya Mas basa mata. Rene ora aku takok Pak ora oleh. Ya mangga dipenaturaken. Nggo bar iki terus ngaturi kelinci ucul ya nak ya. Heeh, Mbak. Nggo terus caping gunung dibawani ya diaturi. Kagem Pak Pen sak kanca ugi sugeng dalu. Dulur-dulur saking Drawan sugeng dalu, saking Megulung, saking Kedung Watu. Kabeh ya, Mbak? Mas Ngas. Mas Eki. Mas Eki kok gak ketok ya, Mbak? Kancaku Kali Untu sing gak duwe teko, Dek. Sapa, Mbak? Kok tekan Kali Untu lho. Penggemar Siswa Budaya iku komplit kok. Aduh ya, Mbak. Aduh.